Sang Pantara Ratri amung cetapu kulun tanalian kangkang heksi yo ngaturken Sundha Om prasasat mergeng ulun kang sumembah munggeng padan to Prabu Sang Rama Dewaningsun Sang Rama Dewaningsun Dimas Gatotkaca iki kados pundi Kakang Mas Sabta Pertala yen nak sawang Dimas Gatotkaca iki kaya ana kang bakal dikandhakake nanging ora mentala sajak bingung bilulungan ana parigawe apa Dimas Gatotkaca Ndri angin kula bingung menika Kang Mas rikala semanten kula nampi dawuh saking Kanjeng Rama Werkudara kalamunta kula supados anjagi kawidadan negari Ngamarta Kanjeng Rama samangke badhe munggah sanggar pamujan negari Ngamarta pinanggih dumateng para kadang Pandhawa nanging nggo samangke dereng wonten pakabaran niku kados pundi oh kuwi padha Yai aku dhewe ya nampa dawuh saka ngarsane Bapa Werkudara aku kudu njaga negara jane negara iki arep ana apa nah iki ngene Kang
Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja, nek sampeyan nganggo menggalih, nganggo dipikir, kuwi sok ora ketemu. Sebab apa? Sebab pikir kuwi padha karo angen-angen. Nang kono kuwi angen-angen, budi pangarti merga sangka ubaling Pancandriya. Lah kala mangsane ora mesti bener. Kok iso ngono dasare apa Yayi? Wis saiki tak takon, barang sing rupane abang kuwi legi apa ora? Legi. Nah, lombok kae abang jebul rasane ora legi. Sok ngapusi to. Tomat kae abang wong mateng bar diceplos dipaem kok ora legi ning malah kecut. Lah iki. Nek ngono ubaling Pancandriya ki sok kala mangsane kleru. Mula nek nggugu aku aja nganggo angen-angen budi pekerti ning dirasake. Kowe iki satriya lho Kang, apa lali karo matrapmu, apa lali karo kuncimu, apa lali karo matrap sing lumadi kaya biasane kae. Merga apa? Ana apa-apa kunci ora ana apa-apa kunci. Mengko yen to samu barang kalir tumindak kudu kinantenan sarwa mijil. Lah kok ngono kok lali. Oh iya, ayo padha ditindakake. Nah ra ngono. Irngata Dyan Gatotkaca tinen mapangarka suda Yai ana ampak-ampak saka kraton kae wujude apa? Pundi? Coba pethukno. Mbok menawa iki ana rubeda kanggo para sesepuh ing Pandhawa. Ampun tumut-tumut kula piyambak ing kababe manggi ampak-ampak menika. Hati-hati lho Kang. Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Wijegan Magulingan Wadalah Oh Dewa Wewayangan di dewa ora ulungake kadangku papat sasik mengko dhisik mandheka ana hujan buta saya napas saya mundak sapa oh lha iki kaya Gatotkaca wis ngerti marang aku wae aja menemu sing nurunake kowe wae aku wis mangerteni aku tak takon mijil saka kraton Ngamarta yen ngono aja-aja kowe wis bisa nyengsarake wong atuh aku wah aja keladuk anggonmu matur ngersaku Gatotkaca saiki Pandhawa pepundhenku menyang endi wah rasah takonku ki semengkira wae wis semengkira tak ngene dalan tumuju ning kayangan ora gelem mandhek aja takon dosa dulungake ora pepundhenku para Pandhawa. Aku kuwi ora ngerti, wah mati bareng tak lakoni.
Raden. Watak wantune Gatotkaca buta. Ora maido marang karosanmu, ora maido marang kadigdayanmu. Gatotkaca ora bakal mundur sejangkah. Ucap kacarita reka semono sajak sengguh sesungaran Raden Gatotkaca Matekaji Narantaka. Reka semono uga linambetan Aji Esmu Gunting. Sedaya kasekten dipun ginakaken kinarep Anandhi Nalendra Yaksa. Nanging kono tan bisa animbangi daya kekuataning raseksa ingkang sampun manjing ing Rananggana. Buta kuwi dono. Ora sudi aku ngejulke karo Gatotkaca. Iya nek kuwi culna. Kuwi dudu tandingmu. Wah, ora sudi. Ora duke tenan, tak itik-itik lho. Ora gelem ngeduke, tak itik-itik lengenmu. Ya. Wah, diitik-itik wedi aku. Waduh. Kaya ngene Dimas. Wis, manut iki sing ngalih-ngalih. Kowe ngalih ngono. Ya sakeman. Aku buta iki ora urung tau ngerti ning kok aku rasane kok cedhak. Kowe buta saka ndi? Wah, kowe pangling karo aku Antasena. Oh, buta kok putih. Sik. Buta putih mongko keloh. Ha. Genah. Kuwi genah yen to Siwa Punta. Ya. Kanandi wae. Arep munggah kayangan mergo sedulurku papat bakal diancam patine. Oh ngono to apa? Ya wis wae, sing ati-ati dombeni jamu ya ben aja kelo-kelo. Ya tak jaluk pamujimu Dewa, aku jaluk Dewa. Muni to Kang, lehmu patrap sing bener. Nek patrapmu bener, terus nganti iso tok rasake dawuhe urip. Mergo urip kuwi lengguhe ana ngrasa, kuasane obah. Kowe kudu titen. Iso niteni nek ngene iki piye, nek ngene iki piye. Aja kok mung dablek kaya kowe satriya kok ngono kuwi lho. Dumeh mamerke kowe Lendhi Haji apa jenenge Esmu Gunting ya? Aku ya duwe tanggung motonge wiyaga-wiyaga kuwi. Landhep banget aku. Apa menen aku nggawa kae. Ngantek kaya apa? Sembrono. Mulane kok aja nganggo iki to, Kang. Kae mau sapa yo? Aku ora ngerti. Nah. Rasamu kuwi lho. Rasamu kuwi gunakno ngono, Kang. Ya wis. Aku sing rumangsa kleru. Ya nadyan to aku satriya, kowe satriya nanging mbok menawa Dimas Antasena sing luwih cedhak karo dewane. Ah, ngantek kaya apa. Wis saiki ngene wae Kang, ora usah rembug masalah perkara kuwi sing pokok aku karo kowe aja lali dawuhe Kanjeng Rama jaga negara. Ngene ya. Dijaga negara, selak wengi ya ora limbukan apa piye iki? Ya wis. Aku mau manut kowe. Yo, do liwat yo.
matur nuwun kang tanpa pindhan ngarsane Rama Maha Suci ana. Pinaringan terang awake dhewe marak sowan ana ing sasana nunggal rasa nggone kadange dhewe. Oh iya. Iki ya kadange dhewe kono ya kadange dhewe. Ora ana bedane. Yen perlu malah ayo padha manunggal, manunggal rasane ya manunggal. Pokoke ayo kabeh putra Rama. Ngono. Mula ramukal nek aku nang kene ya diasi, nang kono ya diasi. Dasare aku ngugemi marang laku pangumbah raga babagan katresnan. Piye kuwi? Ya kuwi rikala semono aku lan kowe kuwi linairake merga sangka apa? Kuwi jati dirine awake dhewe. Merga sangka tresnane wong tuwa kang tumanduk marang ibu. Netesake wiji ana aku merga oleh percikane urip. Ya ana aku, ana kowe. Lah kuwi nggon tresna welas asih mau dienggo sangu bebrayan agung. Marang apa lan sapa wae. Mula Rama kaliyan awake dhewe kuwi yen guneman karo wong sak bisa-bisa ya bisa nggawe tentrem, bisa nggawe ayem, syukur iso nggawe bungah ngono lho nak. Kuwi tandha putra Rama. Nek urung iso nglakoni tresna welas asih wis aja ngaku putra tenan kuwi. Iya. Ki mau ana panuwunan Sinompari Jatha larase pelok Mbak Ayuku dhewe sing bakal ngasta. Engko dibacutke omong-omongan pokoke karo mlaku. Iya. Wong areng petune mepet lekase jam 10:30. Ora apa-apa sewengi sak jam ora masalah. Nek ngono. Monggo Mbak Jumi. Mbak sapa? Mbak Jumi kula aturi pinarak munggah. Nyekar Sinompari Jatha larase pelok. Aku seneng muni Jumi. Sebab Mbak Jumi iki wis kadung lekewulu marang aku. Kaya Mbak Ayumu dhewe, heeh. Mbak Jami. Ya kuwi karangan. Wong tuwa ki iso ngono kuwi. Monggo Mbak Jami, kula aturi pinarak munggah. Nah, matur nuwun. Ora usah sepot-sepotan. Ngantek kaya apa? Iki nanggone sedulur dhewe dadi pokoke netepi kewajiban ngleluhur asmane Rama. Timbangane rawayangan. Ngantek iya, heeh. Kudu wayangan pokoke. Mbuh dalange sapa sing pokok ngluhurake asmane Rama. Wilujeng dalu Mbak Jami. Ndi? Oh, sik nang mburi. Oh, malah adoh. Wah, ana panuan pirang-pirang iki. Waduh, jan. Nggih, kula ajeng maca niki kok. Iki ana panuwunan pirang-pirang saking Kadang Sidoarjo, Jawa Timur, Pak Jamal. Waduh. Nyuwun gending apa ki sesideman. Oke. Seneng aku kuwi. Kagem para pamirsa sedayanipun sugeng dalu rahayu. Ana bebungah 50.000. Aja geru, iki urung mateng. Mergo isih ijo engko ngenteni abang. Iya, sisi deman. Iki sugeng dalu Mbak Cangik. Pun siap dereng nggih? Oh. Alah wong senengane mlayu-mlayu. Kula Bu Marwan, keluarga dalem inggih matur mbah nuwun Bu Marwan. Nyuwun gending caping gunung podang kuning. Matur suwun rahayu. Mai biru maning. Oh sik ya. Aki dilumpukke kok. Nah, iki ana mani. Iki mirih-mirih. Apa? Minta lagu ilir-ilir saking Bapak Sabto Sudikno. Kecamatan Kepil, Jalan Anom Wonosobo. Matur nuwun waduh jan 100.000. Walah ya mengko.
Sik ya Mbak Yu tak anu iki sik. Ah, biru meneh. Permintaan lagu datangnya dari Putra Romo. Subang Jawa Barat, lagu Nyai Mojang Priangan. Kapok kowe gandeng iki ora iso dibalekke manak pindho. Ya engko ditukar. Saking Bapak Dikin. Sangon apa iki? Nyuwun sesideman meneh. Wah padha. Wah dilim. Mesti akeh iki. Ketara dilim. Aduh matur nuwun. Waduh. Kok ora ana endi? Ora ana ya. Oh, cementel. Wong Karang Pliket kaya. Yo aku mau duduk ngono. Gah. Kuwi duit ora enak. Ini nek gua aku kabeh enak. Wah, mandamu kuwi iso tandha sih tresna marang awake dhewe. Heeh, matur nuwun. Muga-muga murah rezeki panjang yuswa, sehat waras. Amin. Mula sapa sing kepengin tak dongake nyeket-nyeket. Marake Allah. Mbak Ayu sami wilujeng dalu. Halo. Sugeng dalu Mbak Cani. Wah, suarane. Derek sowan wonten panggung panjenengan. Oh, monggo, monggo. Derek nyengkuyung anggen panjenengan ngringgit. Tak dongake muga-muga dadi dalang sing kondang. Amin, matur nuwun. Sak sindene, Mas. Amin. Ning aja kusnul ya, aja kusnul. Liyane kondang ora nek. Tetep Mbak Kusnul ya rak tak dongake, Mbak Dwi tak dongake. Sebab nek Mbak Dwi terkenal aku melu, Mas. Wah, matur nuwun. Wonten wingging nika pun tenggane Pak Es Martoyo lho, Mas. Oh, matur mbah nuwun Pak Es. Sekalian Ibu. Waduh Bu Es, matur mbah nuwun. Kula wis mambu kok. Dadi urung-uruh piyayine wis mambu ta, Mbah Bu Es teko aku. Wong saka dalem iki wis siram kok juk. Badhe nyumbangnya karo menapa Mbak Ayu? Derek dawuh kemawon, wong sowan kula mriki kalian momong. Oh nggih. Momong tumenggung raka panjenengan menika. Ampun disio-sio nika kamas. Rewel mah repot kula. Monggo. Nika saya sepuh ya moh disapih. Nek kaya apa? Oh, mah bae. Kirian tak meken riyen. Sampun 13 tahun nika mboten nembang. Seniman sing putri seniwati sabar aja yo kesusun awake arine lemu kompak ora jamak-jamak iki tanggapan pira iki? Oh, les saweran mulane mantep. Dasare dalange ya moh nyuntet dadi ya wis trimo ngematke wae. Monggo, iki urung Rama Wakijan sing maringi sapa Kawijan. Ayo mau Pak Kawijan. Kaya bapakku ya Kang Masku ya adikku. Kok iso muni ngono? Wong kadang-kadang aku ya iso ngomong panjenengane, aku ya iso nyuwun tulung panjenengane supaya kan bat-batan nyambut gawe ora ngono. Monggo, Mbak. Suara suling jenang glaling ulane aja lali
ngetokake. Danane pira tak dum rata karo kanca-kanca. Ora wani nguntet nanggane kok nguntet. Ya mung sak perangane yo nyong. Mung trima turane lho piye to? Monggo dene ana sing kestu arep maringi neh ya tak tambah. Wah penjaluk ora pareng aja. Satriya kok ngono. Ya Mbak, lanjut Mbak. Kaya bengi iki pokoke sasana nunggal rasa diramekake monggo sindene ana walah jiro lupat monggo songo wah iki nek cara angkane akeh dhewe nggih Pak songo musena mung 8 apa meneh liyane 5 3 2 ha aku songo gratis kabeh monggo Mbak. Mulane Kiraka menggung karo Mbak Ayu kule sayang nemen. Suarane ya apik. Kamasku kaya suarane apik. Mongko nek nyuarane Mbak Ayu ku saya apik meneh. Lan luwih apik meneh nek ra nyuwara. Ya aja kok ya. Ampun lho nika Kamas kula lho. Wah, malati nika. Ya aja disia-siakan melas. Pipolondo ono kok nesu aja mepet-mepet matur Mbah nuwun Mbak Ayuku. Nggih, matur nuwun Mbak Tani. Monggo kula dherekaken panjenengan makarya mugi-mugi tansah pinayungan. Berkah Gusti Ingkang Maha Suci ngantos mangke paripurna. Lancar mboten wonten pampengan menapa-menapa. Sugeng dalu nyuwun pamit Mbak Tani. Matur nuwun Mbak Ayu Jami, mugi tansah pinaringan karahayun. Dila meneh seprapat jam meneh jam 12. Kula sumanggaken ingkang kawogan maos sasarengan sungkem nyuwun kenugrahaning ramane. Hayo. Ora apa-apa. Iki ana WA marep tak deleki. Iso maca apa kowe? Ya sithik-sithik kok ya. Ngene ya, Nak. Piye yo? Bungah sing tanpa pindhan aku lan kowe ketiban sampur.
ing bengi iki. Nah, mau bengi iki aku ya ora ngira ora nyono wong hari H -1 kok aku nampa dawuh nang dhuwur kono supaya nyangik. Lah kok ya iso ngono lho ngisor dhuwur kok aku kabeh apa ya ora ana kadang dalang liyane. Ngono ya. Ning ya aja ya iki mbok menawa nganu nak. Perlambang. Perlambang apa? Ya wis ana perlambang sing apik, sing pokok nderek memayu hayuning bawana, nderek dawuhe sabda Rama. Nggon guyub rukun kae lho nak. Ya semono wis ora ana bedane kabeh ya putra Rama. Nek perkara wadah iki rasa dipentingke sing pokok isine ta. Wong wis padha-padha pancakake, padha-padha laku pangumbah ragane ya padha. Iya. Ego iki ora ana nang aku, nang awake dhewe. Mergo aku iki sing duwe sing maha suci. Aku kok iki mung sak derma nglakoni. Mula tanpa urip awake dhewe iki ra iso apa-apa. Mula aja sok semugih aja sok kemingsun atigang adigung adiguna. Tenan polingku tak suwun ayo padha semende marang panguwasaning Gusti kanthi srana aja lali nindakake dawuhe. Iya. Tenan mbok menawa sanepa iki iso dirasake wis tak suwun kesadarane ae manunggal. Heeh nek umpama iso bersatu wah yakin aku seneng. Nek ya kemau awake dhewe rugi sebabe wayange pisan tok. Kok pisan tok? Oh iya ta manunggal wisane. Nek ra malam 14 ya malam 13. Berarti dhewe kesempatane ra ono. Iso ngomong sapa? Nek perkara kuwi adat budaya kawit biyen dilestareke ra apa-apa. Sing pokok awake dhewe tetep manunggal. Nyatane sing kono ya padha nglumuhi sing kene nglumuhi. Ora usah golek salahe ning digoleki amrih becike. Nek isih menungso ki ora bakal kok ora salah. Heeh. Mergo bahane wae ya saka bahan nafsu sing ora apik. Mula ramane ngendikake gelar jagat anyar gulung jagat lawas. Tegese wis piyai kene sapal kabeh. Ngono. Kuwi tenan yo. Mula yo tak suwun aja mbareki kene ning ayo manut karo dawuhe urip. Nek ngantek badal saka dawuh urip wah nyilakani. Kok nek ana lakon urip nagih janji. Ngono. Ya uripe dhewe-dhewe nek cara nanggon plaka mono nanggon umum kuwi sapa nandur ngunduh sapa gawe nganggo kae. Sapa tandurane apik bakal ketemu becik, sapa tandurane ala bakal nampa piala. Oh, piala ki piala apa udu? Udu. Tak kira piala ya piala. Lamun ngomong kaya kleru kok. Karo nunggu pirang menit 5 menit neh apa ya? Heeh. Ngene ana sadurunge dibacutake wong iki kewajibane awake dhewe ayo tetep manengku puja patrap. Nah, monggo tak caosake marang panitia sinten ingkang kawogan mimpin monggo sesarengan tumuli kula dherekaken. Matur nuwun sumangga papan wanci kagem. Pak Dewardi, kunci Pak De. Tindak mriki kemawon mekipun wonten mriki. Mrika seda.
dumateng para sewu dumateng para putra rama samangke jam 12. Kita monggo sareng-sareng maos kunci sesarengan. Kaping 7. Kenging napa diwaos ping 7 merga kita menika terdiri dari 7 unsur. Ingkang diwaos kedah gembleng nyawiji mbudhek mecak lan bisu. Pramila wonten mriki monggo kita sareng maos kunci kaping 7 boten ateges 7 hitungan. Kanthi patrap kunci. Monggo sareng-sareng. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datulah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa. Kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge hanyirnakake tumindak ingkang luput. Matur nuwun lan ugi kita nyuwun dhumateng Kanjeng Rama sejati. Mugi kemawala kala wingi rikala kedadosan dahar sesarengan wonten ngandhap wonten ingkang dadakan stroke saking Bali. Maendra nika samangke sakit satih opnam. Pramila kita suwunaken dhumateng Kanjeng Rama Sejati mugi tetep dumugi mantun kados wingi lan saged mantuk dhateng Bali malih. Kaping kalihipun ugi ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan dhumateng Pak Dikin saking Lamongan. Ingkang nyengkuyung wontenipun paragelaran wayang kulit menika saged kasembatan. Kita ugi aturaken dhumateng Kanjeng Rama Sejati mugi pikantuk piwales ingkang jumbuh kalanipun paringaken dhumateng kita sedaya. Nuwun. Kita lajengaken dhumateng Mas Dalang. Matur nuwun, Nak. Wis diaturake tata cara adat lupiya kang wis lumadi tabuh runas awake dhewe kudu sungkem panuwunan. Panyuwunan ding panyuwunan kok nek kasembatan yo ngunci meneh nuwun. Tegese matur suwun ora ngono ya. Dibacutake no oleh limbukan mau lho. Ah iya,
lagu-lagune rung diparingake. Ana sing ngersake Sesideman. Ana sing ngersake Podang Kuning. Iki malah panjenengane Kiraka. Aja lamis kaya ana. Kawijan ngersake Sesideman. Ning khusus nggo Mbak Supriyanti. Ya ana hadiah tersendiri ning kudu paron ro dalange. Nek ora paron ora tak sebut ki. Mergo Pak Kawijan aku ora ngerti. Kesenengane kok maiko. Ya Mbak Supri, Sesideman. Iki akeh bintang tamu, siji-siji rasa ngeloro-loro. Ana Mbak Yuku barang. Mbak Yusupiah. Niki langsung napa bawa? Ya 500 kok ora nggo bawa ki lho. Aku ora mantos. Klesi. Ya.
Mik. Kor. Matur nuwun Mbak Supriyanti. Nun. Oh, Mbak Kusnul. Kapurih nyekar. Udang kuning ini mboten sangatek Pak ngisini-sini Pak. Njing mawon nek njaba. Sakit. Hah? Yes. Oh, nggih monggo wong kula mung karek manut to. Dasare sing nanggap sing dawuh nggih monggo. Udang kuning nol. Nggih. Wah, niki sinten? Oh. Bungkus nol. Ah kok neke kula? Ah terima rasa neke wae kok. Sesuk ketemu sesuk. Nggih. Nadyan wujud mung peksi. Seket. Wingi dolanan peksi wingi. Sing lanang bali. Nadyan wujude mung peksi. Nadyan mung peksi gawe talining tresno seket. Halus manis tur merak ati. Alus manis tur merak ati. Alus ki wis tau ngeraba alus, manis ki berarti wis tau. Nah, legi kok ngerti rasa legi ki piye? 50.000. Wes minggat
podang nang jenar. Podang jenar. Bunga ingat. Cengkoke. Bayen. Wong 200.000 ya tak sing ngerodok kenes. Apa meneh nek ditambahi? Aduh. Tiku. Nol. Dalem. 50.000 lho Nol. Senengane. Nggih, ning ya niku. Wong enten papat sih. Dalem, Pak. Napa dipareng ing ngadeg? Nyuwun sewu diparengke jumeneng mboten nggih? Oh, wis ngadeg Nol, ngadeg. Oh, pareng. Oleh. Nggih. Nggih. Sak karepmu arep jengking ya oleh. Ya maksudnya kan kula nyuwun nganu riyen izin. Mengke wong kula ngadeg Pak Redi 100.000 lho nek ora awas. Nek ra metu awas. Nek kemeton? Aja ora pareng. Kula mriko nggih. Ya. Lho, apa iki? Apa iki? Kepareng kok kula pendhet. Oh nggih, alhamdulillah, Pak. Engko lak Oleh 50.000. catutan. Iki nggih 150 ya, Pak. Gorene. Oleh catutan. Oh, aja ora pareng nek dalang kok nganu dhuwit ora ilok. Alah Gusti Allah, masa doyak iki. Jan cerongoh banget. Dalam geblek. Nek geblek sing menul-menul mesa kathah sing remen. Inilah sinden berbobot. Maksudnya ora mergole pinter, mergole gedhe. Nyanding bisa dadi tombo monggo Cak wis kok aja kuwatir 100.000 engko pen esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mitranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi emane yen nganti sayang liyan yen si podang ketutut ati kepranan kekancangan tak rindek saka kadolan sareng ngoceh dheweke ngalih pencokan Elokai tak suwun bojo ngeceh podang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang katon marise bunga yang lakon dadi duweke ora bakal atiku kekewang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora meneh atiku sansaya ndotro asanani ono pekat polote pedot hae Mas kendangnya Mas
Kingsot. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleti sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti disayang liat ngayang-layang tak sawang menco ing ngepan kegoncengan tak rindek saka kadoan sareng ngoceh dheweke ngalih pencokan hello kaya tak suwun ojo ngecek odang kuning agawe pikirku komeng seret iri tak sawang katon manise bunga yen lakon dadi dheweke ora bakal atiku kekewahan liat yen si podan handutut ati keprana ora mendung atiku san soyong dodro tak senani sora begat bulut pedot sampun Pak matur nuwun aduh kok jan sing napa niku sing biru alhamdulillah matur nuwun nggih Pak mriki mlebet Lah kok kenapa meneh iki karepe piye? Dalem? Kok napa meneh iki piye? Nggih. Kula ya mriki ya. Lah sing mau berarti tek kuwi. Butu. Ora pareng. Wah, lah cerongoh tenan. Wis kono ben seneng. Isih ana, Nak? Isih ana piye? Heeh, ana Mbak Sophia, ana Mbak Nanda. Wis suarane apik kabeh ana Mbak Tunjung. Wah, pokoke. Mbak Tunjung sing iki sing nang andingku, Mbak Nanda sing nomor 2 saka nggonku kuwi. Terus Mbak Supri, terus Ibu Mbuh sapa? Bu Silam, oh Bu Silam, matur nuwun Bu Silam ngapunten. Terus lajeng Ibu saking Semarang, Bu Priatin, ana pokoke komplit. Monggo, sinten sing ajeng ngresakaken? Sing murah ana, sing larang ana. Ya mah kaya tawa apa, tawa kambil. Monggo. Ana panuwunan mau Bu Sophia. Monggo Bu Sophia. Nyekar. Arep nyekar apa ya, Mbah? Sriuning. Manut sing ngersake. Alon-alon. Aduh. Lah bedane kula kali Genduk Kusnul niku nggih bobote niku mesami. Ning Napa ndak nggih? Nek panjenengan niku kan sik nom. Dadi sarwa-sarwi kenceng, sehat, kuat. Lah kula niku wis kepala 5. Sing ngomong niku. Pun mboten kuat nggih, Bu. Sing ngomong kenceng niku sapa niku? Lah niki bantat kaya ngeten ora kena dideyot. Oh niku kono kenceng liyane wah wis. Kendor. Nggih ampun ngoten. Bapak Sophia, waduh. Nggih nderek langkung niki kali punden-punden. Wong jane kula nek upamane nggih ngadeg mboten kudu ten mriki kok. Lah temu ndi? Mubeng mriko malah karuane. Angsal kathah. Terus bekto kotak amal. Oh. Nggih monggo. Mula enten parikane niku Mas. Pripun? Nggih niku pring garing. Pring garing? Lah nggih ta. Napa niku? Pring garing. Nggih.
Pangan rayap. Neng pinggir sier. Neng pinggir Sier. Dhuwur melimping. Nggih. Jero omber. Omber. Oh. Nek. Lang kotak amal niku lho. Oh, Nggih ta melimping Kotak cilik. amal. Lho jerone omber niku lho. Padahal Kok iki saged yoga-yoga utuh? jan mboten ning kotak amal lho niki. Kotak amal kok nggih. Nek nggih enten malih. Pring garing. Pring garing nggo sogok watu. Nek ora jengking ora iso metu. Napa melih niku? Niku Ngagem sepatu. senes. Lha napa? Kocokan arisan. Ngocok. Napa? Nggih, arisan. Oh, Niku ngocok nek arisan arisan. niku nek ayo kocok dikocok-kocok arisane gek ndang metu. Terus diopiok-opiok dijengking tebluk ngono Oh, metu. iya. Dadi nek ora jengking ora metu. Arisan kok. Le metu cuwer napa? Nggih, gemantung lintingane niku kok metu kok cuweh. Sampeyan niku lho. Nggih, nderek dawuhe panjenengane Bapak Dikin lan ugi Bapak Kasim nggih mligi menika keluarga agung ing tlatah Tuban menika mundhut lagu Sri Huning. Jane gur mirip-mirip niki wau kalih podang kuning niku mirip-mirip cengkoke. Nggih ning beda maknane. Wah nek niku pun anu wonten sujarahe dadi tetep mengenang. Ha nggih. Ha nggih. Saniki ta nggih. Sesuk, saniki kok ya. Nunggu anu kok. Nunggu Pak Kasim. Oh. Pak Kasim. Monggo nek sing nglubuk nantang toh. Kula wonten mriki, Pak. Lah nggih. Wong, lah nggih, Pak. Suarane nggih pun selembar-selembar ngaten niki kok nggih. Gara-gara Omber wau. lah nggih. Omber niki lho, pita suarane lho. Nggih. Kula tak anu lho nyambung kali sampean niku. Nyuwun kitingane Pak Gender. Ah piyayi kok kaleme, imut-imut ora umum. Nggih. Kata sawah-sawah niki wae lho, piyayi kok imut temen lho lek mesem kok ya Jenengku sok anu imut jeneng senengane. gregetke lho rata. Ya mergo untune do lunga niku. Keduk Arni niki mengke nggih kula aturi minggah. Katuran nyekar uler kambang. Nek mangke limbukan pun cekap nggih mengke ten goro-goro. Pokoke nek wonten wedale umpama gara-gara ora ono sesuk nang anu nang tancep kayon niku nembang ya oleh pokoke. Santai mawon. Panjenengan kayane. Nggih. Neneneng sinaput pahlawan putri. Katut dumateng Bapak Kosim. Khusus Oh, Ade Kasim. Pak Kasim. Pak Kasim Tuban. Oh, iki ketemu aku. Bang nek ngehoi apik Mas. Lho nggih ta. Nggih. Dadi ngriko niku ngetutke swara mriki. Oh. Ki. Ban. Bapak, Pak. Maem jeruk. Ibu. Dar jeruk. Ser. Melompat pager kecantol wek. Lah mboten pareng no. Bacutke. Putra Kanjeng Sira Sepuh kok suarane apik. Nen Pun sepuh kok suarane apik ndahibo jaman perawane. sampean kok nggih. Wong jaman riyen kula piyambakipun nggih mboten mudeng. Oke ta. Ah nggih. Wong ngertine kula niku kula lair niku nggih wong pun Pun rusak. ngerti gamelan ngaten niki.
Wah, mergo biyen anu ngidame mbok pilih. Ngidame niku pun bendina dijaki miter-miter ten panggung. Mula njuk nggih kebacut ngoten niki. Dadi angger weruh gamelan ditabuh niku men kaya-kaya ngoten lho, kendang maplak niku rasane pun kepengin joget, Mas. Aja kok kendang maplak, kendang liwat digawa truk niku pun kepengin ngoyak-oyak. Oh. Nggih. Sing doyak keneke, Pak Tik. Mboten. Kendang kok ngoyak kendange niku. Nah. Lah iya. Nen. Iki lakon apa? Hamba bela wirat maya tan wurung Sri Huning gugur dadi kusumaning kok mboten dibablaske Mas pangkur miramalamba gara-gara carike Napa? Carike. Gara-gara carike. Oh, carike iki kenapa? Oh, seneng carike to. Laren radione. Radione Banten. Bundet niku pinten. Enggak. Kula tak nyuwun bukos keng Gambang. Lah niki ayo Pak Gambang. Oh niku sih tesih Joko lho. Apik. Mangke sarone nututi nggih to. Gendange nampani. Gonge dol. Ngegongi. Mangga. Apik. Yo Mas. Abra
gayeng menang. Nah, pokoke. Katresnane wirat moyo hati dening rarasri kuning senadyan wekasanira ya jaipong Mas rapeng lampung ambelona kara solale lale Lolole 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 lalo lalo. mustika tuban lampung tresno lan saboyo pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasetya ananteng lenti wening katanggrahita kang cinta kadange pribadi Tuban Dobrang tanding bawat menak Mas, kula ningali astanipun. Oh, nggih. Raja Keleng. Keng napa? Nadyan yasane tatapane lho, luar biasa. Sekti. Ning niki kagungan ilmu lembu sekilan. Oh, napa niku? Dadi angger kena wonten mungsuh niku mboten kena tembakan apa santet niku ora mempan. Oh. Mergo kalingan sekilan. Nggih, nggih, nggih. Tanpa capa kondur dalem. Rekake bar ngunjuk jamu sorengat. Heeh. Bareng anu nggih niku kena lembu sekilan niku kunjukan. Sekilan. Ayo meng anyang-anyangan. Katresnane Wiratmaya titapi dening rarasri kuning senadyan wekasanira praping lampung sambil negara matur nuwun selepat nyen pangapunten sembah nuwun Bapak. Das putih. Wah, jan olah ronggon. Matur suwun kula dongaaken, kula pujikaken sedaya ingkang sampun paring dumateng jasad kawula. Wis dadi jenazah pripun iki? Ya tegese jasad niku awake dhewe ya jasad mosok sarira kula. Kula mugi-mugi kemawon Gusti tansah paring lelintu ingkang langkung kathah. Amin. Ibarat sumur ingkang dipun tawu menika saya santer tukipun. Nggih, leres. Saya resik rezekinipun. Wis. Kok resik Idep. Lah nggih rezeki tegese tambah resik sing waune udur rezekine piyambak. Yo terus tambah resik, tambah subur makmur, nggih to sempulur. Upami cara ibarat niku dawuh-dawuhe para punden nggih to. Nggih. Sok sapa kang seneng paring dana driyah marang yatim piatu. Nggih, nggih. Bakale dipanjangke umure. Nggih. Digedhekke rezekine,
disehatno upama akeh lara. Oh. Dadi gandeng kula yatim piatu, yen panjenengan kepengin boten kenging sakit. Nggih to rezekine tambah. Niku ampun riku-riku ampun isin-isin mang paringi kula menika. Sing penting receh nggih purun boten sanes receh nggih purun. Anggere ampun ken jujul. Mekaten sedalepat yen pangapunten. Nuwun. Ya rada bakat. Bakat napa? Bakat ngemis. Wah arep omong ngemis kok tak kesuwen. Matur suwun nggih Mas. Niki rezeki kula nggih. Nggih monggo. Nggih. Niku mboten hak niku nggih kula nggih. Nggih pun monggo mangkersake Oh menika. nggih. Nggih kula wedi nek sing arep mlebu mriku enten undang-undang pekarangane. Suwun-suwun iki gandeng anu kabele kok nyantel-nyantel. Nggih. Monggo pun lajengaken. Wonten lagu sing langkung sae Mas. Napa niku? Niku pesenane wong sak rombongan. Peyayi sak panggung niki. Nggih, pripun? Doa. As. Ya aja geruk kok. Urung rampung lakone kok ya. Iki mau sapa? Iki mau Mbak Sobiah. Kuwi seniman kaloka e. Heeh. Penari lengger. Suarane ya apik. Apik. Nek nang kene ya Kusnul kuwi apik. Kusnul saingan. Ono maneh. Ono meneh. Pisan meneh ya ana. Heeh. Koyo jam 2. Yuk goro-goro. Ayo le cerita kapan? Sak benake. Kadul lekas wengi kok. Heeh, coba Mbak Nanda. Kan mau meneng wae mesake. Kon ngersak apa kon nyekar apa? Ya sing rada luwes, rada sigrak. Napa Mbak Nanda? Mau ana panunanku, Nok? Napa? Kertasku lho mau kurang-kurang tak. Caping gunung ketok ya ana, caping sing ranang gunung ya ana. Ah diwaca meneh wong mau duwite wis tak paringe kowe kabeh. Niki napa kula tumpuk ten ngajeng. Tumpuk pinggir. Ya mulane kuwi diteliti sing katek permati aja nganti kalimput. Nggih. Wondene ora iso dicaosi ya wanci gara-gara. Ilir-ilir napa caping gunung? Ilir-ilir bener iki. Nggih. Caping gunung? Oh nggih. Oh iya wis ilir-ilir ku dicaosi nang gara-gara. Saben bengi. Ayo Jakarta adine ngrat halus wonge. Nek dong alus. Ning asline kuwi preman. Lah kok preman, ah supir truk iki. Ora apa-apa. Mboten sah jenglengke nggih. Rasa. Pundak potol. Wis tuwa iki rasah jengleng-jengleng. Alus-alusan wae. Yen memajang omong karo janur kuning kembang wae weton
Nganggo parikan mboten? Mboten sah nggih. Nggih mboten sah. Panas udan panas aling-aling caping gunung nadyan wadon sarata Suara sulit memandang Ya. Garape alus ngayojan. Heeh. diaturake no. Saping gunung alusan garap ngayojan. Apik. Iya. Roger. Ana sing Roger barang. Heeh, ngene nak, wektune mepet. Mengko sinambun ing wanci gara-gara aku mung karimal. Heeh. Lakone iki yo ngemu pitung-pitung sing luhur ya. Ayo dibacutke yung lakone. Heeh, ayo.